Lur, bisa ning tau makin mantekenan iki ya. Guru iki mangan singkong Thailand. Ayo, Lur. Lur, iki ison kayak duwe sawi. Arep son olah singkong Thailand ono binolalan iku. Olah singkong Thailand. Apa kalau dirasane iku, Lur? Tolong nak proses tolong iki digulup sulung. Sulung iki. Suwene ngulup, kok tandang liyane wis marut-marut ta. Le gula, Lur, jare apa ta wis dituruti ta terus anak-anak iki kan. Jalayan Lur iki kayak pandanane padan men arum ambune. Wis ditutupi olong mene resep nang sawine ambune wangi. Lur sak surunge sak suwene ngenteni embuk sawine iki diparut kelopone wis soalé kok jadi santen ini gurih nah kuwi batese apa kok dirasane yo bukannya wis empuk iki wis mateng wis iki banyu santene njewet sithik bae wis nggo ngejur anu ka anune mesena dudek selung si santen mau sun tuang kene wis mari iki banyu santen hang ono tepung maisenae iku mel terus dadi kental belum akan dijadikan biji. Mari aku didali susu kabehan iki wis manis. Iki wis Lur, kayak mari wis kayak iki kenthel iki wis kayak kenthel kayak iki kok gote pingin dhuwur. Kira kan wis embuk. Ya iki wis kayak anunan nek. Embuke kaya ketiki kayak iki nacak Lur. Aplok. Ayo Lur dipangan bareng Lur. Sapa wis sangarepku mriniak akeh iki gak iso mosok entek ke pitai kae. Iki arane iki epla Lur, kayak gote pingin dhuwur. Ngene gurih rek. Mbok kalau dirasane kaya Lur kene Lur padha marah Lur kate Lur. Ayo kanca kabeh kene padha marah. Sun parutan keju Lur iki kayak. Kita pengi keju paniku iki Lur, iki arane singkong Thailand. Lur kayak mangan singkong Thailand. Cuacane udan-udan cukup panas Lur. Dia berarti pilih Lur. Lur, bisa ning tau makin mantekenan iki ya. Guru iki mangan singkong Thailand. Ayo Lur. Kadang arep mrene ya. Kak. Ya Allah. Ayo Lur. Di Polo Lur, resep selanjutnya lah ya Lur. Terima kasih.